nate diceritani wong alim sing tahqiq. Niki perlu kula aturaken, kula tabaruk mbek Ramadan. Islam teng Thailand mbek teng Indonesia iku bareng. Karena semua Selat Malaka niku Islame bareng. Ya ana Thailand, ana Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia itu diijtihadi ulama sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis ijtihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan napa Islam sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Putu. Era Putu wis Pangeran Trenggono wis tukaran macam-macam, terus Arya Penangsang, Sutawijaya, wis tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Go angger minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat neh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, minggat ya dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja. Tapi nak wong zuhud ora, ning dinti mau klunak-klunuk ngenteni mati, klunak-klunuk ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet mergo ulama-ulama duwe ijtihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Nah niki aja kaget kena apa kiai-kiai alim Indonesia kok politik kabeh. Mbah Hasyim dia anak Gus Wahid menteri agama, dia anak Gus Dur wis napa presiden. Saat ini ora ana wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kula. Saat ini misalnya gubernur Jawa Timur wakilnya ya Gus Ipul. Wah, iki Gus-Gus sing jabat teng Jakarta niku keluargane Syekh Isa Al-Fadani golongane Bustanul Arifin. Syekh Isa Al-Fadani sing walim teng Mekah. Niku ponak-ponakane udah dadi menteri teng Jakarta. Perkara ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opinine iku kudu Islam syiar. Liyuzhirahu 'alad dini kulli. Idharu maknane ketok. Saya sampean saiki tak tasrifno dhahara yadharu dhuhuran maknane napa? Ketok. Nak dianut wazan afala adhara yudhiru. Ketok iku mayoritas ta minoritas? Mayoritas. Ana Mustafa sering tak amuk perkara kowe ora alim aku. Kowe salehmu dadi khawarij mbok terus-terus nemenan tak latih aja jemen dadi saleh napa khawarij. Kena saleh khawarij pokoke sithik lah nak napa kualitas. Yo paham niki penting kula atur. Nah sebab iku nabi ku ngoten niku. Nabi kudu dikampanyakno nak sak grup. Makane Nabi Muhammad bolak-balik aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti nabi dianggap mandiri, kecelakaan. Perkara ini kecelakaannya terus mendingin Nabi jare wong Yahudi. Musa itu beda mbek Muhammad. Engko jare wong Nasrani, memang Isa itu beda dengan bar. Mergo ajarane Nabi dipisah. Bisa lah iku mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener apa la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Semua rusul itu sama, cara pandang sama, cara bertauhid sama. Lah saiki wong tahlilan wis ora jiwai iku. La nufarriqu baina ahadim mir rusuli wa qalu maksude piye ya ora roh. Wis pokoke buanter, bariku kiai entuk sangu mulai wis bar. Wis ngono. Titip bagi donga nggih. Dadi 10.000 wong sitok lho nggih. Waduh. Kena wae ruwatan pusing kula. 10.000 wong sitok, nak titip donga wong telu ya 30.000. Lha ngono 5.000 angsal bae oleh, 5.000 separuh Fatihah lho. Suwe-suwe ora ana pos kilat. Oh nak 100.000 cepet ya repot. Kiai sing tukang maca wonten niku anak buah kula. Niku diumumno tenan. Kirim donga kalian tiyang-tiyang. Tak takoki. Lha kowe ora kesel. Nek ora disebut ngamuk Gus. Mergo wis urun jare nyawa sitok niku. 5.000 jare nek ora tak sebut. Nek teng mriki disebut napa mboten? Mboten. Disebut. Nah, kula niku ya nate kan mimpin ngoten niku. Kan mimpin tak apa ngene iki nggih kudu yakin sedanten nek Allah sing pirsa, dadi nek diterangno malah tersinggung. Aku perkara mau nyebut catatan wae, bareng dikana tolong lempir wis mriyang aku waduh. Lah aku wong alim ora kurang akal nggih kedah yakin nek Allah ku pirsa. Nek diterangno nemen-nemen niku tersinggung, malah mboten mandi. Nggih Gus terus ra jenengan nyebut. Tak akali aku ora bento. Aku wis anake kiai putu kiai diakali wong-wong. Jadi tawarai ke untuk menundukkan. Mun nggih jenengan kedah yakin Allah pun napa? Pirsa. Nek diterangno detail sawangane Allah kurang paham. Dadi niki malah menyinggung ngono terus. Mugi-mugi Fatihah jenengan dugi sasaran. Nggih pun mboten sajenengan pikir Al-Fatihah bar pun. Dadi penting ya terus. Kula suwun lewat ngaji niki wong Islam Indonesia wis ditakdir mayoritas. Mayoritas ini harus kita jaga. Ojo pepeh kowe soleh terus wong sing anut sunah Rasul. Kula Islam ora anut sunah Rasul. Kula Islam wong fasik. Dalam hal tertentu kita butuh kuantitas. Lho soal kepen dadani dadani wae, tapi ra usah keluarkan dari kalangan, nggih. Ra usah keluarkan dari nopo? Kalangan. Sekali Anda keluarkan dari kalangan, maka nanti jumlah kuantitas akan berkurang dan itu mengurangi idhar. Padahal di antara tujuan agama ini liyudhirohu 'alad dini kulli. Idhar itu enggak harus menang, tapi lebih muncul, lebih nampak, lebih mayoritas, lebih bisa membangun opini. Lalu kalau seneng mawon, nah ana solawatan rame nggih seneng mawon. Wong paham ta ora, pokoke solawatan rame seneng. Cuma ya butuh wong alim-alim sing iso menjaga penjelasan kualitas napa solawat. Pun nggih dados kula nerangno periode nabi ngoten niku ana Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh macam-macam. Iku kita jaga mayoritas nak nabi iku saling musalsal mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad utawa diwalik Nabi Muhammad tumeka naming Nabi Adam. Lah lucune sing dadi seksi nabi sing wis kliwat iku nabi sak niki. Nah, mulane kitab Bukhari niku pinter. Sing dadi seksi nak dawe nabi orisinil, malah sing nyekseni Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari itu 200 tahun setelah sinten Rasulullah. Saiki Imam Bukhari wis kapundhut, kudu matur nuwun mbek kula wong sing nerangno sakniki kula. Mulane kula sering nak takoki tiyang, "Gus sering mati wong mati gak?" Aku sering difatihai sing wis kapundhut. Lah aku sing kangelan nerangno kono sing swarga. Kados Imam Nawawi, Imam Bukhari sakniki kan wis enak-enakan. Sanggep ae teng swarga utawa rondok lah. Misale swarga rong buka nggih pun lho nggih to, jarene kan swarga saiki rong buka wis raudhatun min riyadil jinan wis dianggap ning wis kono wis penak aja. Kene sing cek kangelan. Di umat nak khusuk bintu. Wah anggere sing sregep lomo ora pati rowan. Wis ora ono sing sempurna. Jare bapak nak didik kula, kowe nek sing ngiyai roh dhewe hak. Sing tukang iktikaf mesti sing ora pati urun masjid. Wis sing tukang urun mesti ora tau iktikaf. Lah urip kok. Niku nyata. Lah artine gak ono sing ideal. Wong dalan-dalan kon urung masjid seneng deh. Sementing aja kon iktikaf. Sing seneng iktikaf ning masjid, seneng, sing penting aja kon urun. Artinya dunia ora bakal ideal. Lah misale mbok turuti ya gelo. Mbok turuti ya gelo. Ya wis ora ideal lah lakoni wae pancen lakoni donya. Ngoten. Wis ora usah kecewa. Mulane kowe nek dadi kiai hak ora rasane, sing fasik lomo, sing soleh medhit, kadang drengki barang ra lara kowe. Kowe itu mau kiai-kiai mbek kiai rembukan kasil. Ya drengki-drengkinan. Tapi nek rembukan ra mbek kiai malah kasil, nggih derek mawon cepet. Terus wong awam komentari kiai mbek kiai ora cocok, sunah ya ora cocok ku perkarane ngene iku mau. Paham ya? Iku tapi jaga, nggih mayoritas ini napa? Jaga. Disebut fa inni mubahin bikumul umam. Dadi nek wani nikah kudu anake akeh. Ya anak akeh solusine macam-macam, sitok untuk akeh ya kena, papat untuk akeh ya kena, tapi masalahnya ya tanggung dhewe, maksudnya iku aja kok terus. Ndak, artinya saya begini nggih. Saya khawatir orang yang mendewa-dewakan harmonis karena istri satu itu sampai janggal terhadap poligamine para sinten nabi. Meskipun kita mungkin tidak berani poligami, buat takut istri, takut bayar, takut keuangan, macam-macam. Wong jare kanca kula nggih ngoten niku. Bojo loro sunat Gus, masalahnya nek entuk loro sing sitok ucul, lah sitok meneh kan tetep perkara. Kan enggak satu tambah satu dua kan, satu ditambah satu hilang satu, tambah satu lagi hilang satu lagi. Lagi masalah kan. Karena saya pernah diberitahu wartawan senior, wartawan Republika itu teman saya. Ketika dulu Aa Gym poligami dan dia jatuh di publik ya, saya tidak tahu kalau indah, pokoknya di publik jatuh. Itu semua tulisan itu bukan tentang Aa Gym yang poligami, tapi tentang poligami. Sehingga sudah tidak menyebut tentang Aa Gym. Pokoknya poligami itu tidak masuk akal. Poligami itu salah karena nanti terjadi gini-gini hanya nuruti nafsu seks gini. Beberapa media itu besar-besaran mengkritik poligami dan itu sudah tidak menyebut Aa Gym. Walhasil ada wartawan senior yang mencintai Islam, dia cerita sama saya, "Pak Baha, sasaran tembak itu bukan Aa Gym, tapi umat Islam dibikin janggal tentang poligami. Nak wis janggal bahwa logika poligami itu pasti buruk. Hanya sudah tertanam kalau poligami pasti buruk, mereka akan janggal kepada nabinya. Jadi Agim itu tidak siapa-siapa, itu tidak penting. Yang penting adalah kalau poligami divonis buruk dan buruk sekali dan tertanam di umat Islam, ben wong Islam janggal pada apa? Nabinya. Jadi saya menjelaskan ini itu ibadah. Meskipun saya sendiri mungkin ya tidak poligami. Mungkin tapi nak mungkin karuan curang dene. Ora rasane wong loro sitok genti. Aku ora roh apa sing kedua iki ape digenti meneh ya ora roh. Tapi dene direputasi napa? Tukang napa? Gonta-ganti pasangan jelas. Ya reputasi. Mulane wong alim senajan to ora wani nglakoni lah roh logikane. Nggih roh napa? Logikane. Supaya hujahnya Allah masih. Jadi mergi kok kasus Thailand tuh jadi dulu Thailand tuh terlambat bikin napa mayoritas. Sementara Islam Indonesia teng Pasai gawe kerajaan Pasai. Wali Songo Demak Bintoro gawe kerajaan, Kasultanan Giri gawe kerajaan. Lho Cirebon ku dikon tunduk mbek Demak gelem. Tapi syaratnya sitok, kula nggih tetep gawe kerajaan piyambak. Tenan akhirnya. Bareng Demak Bintoro guling, era putu wis do pindah ning Ngayogyakarta, Cirebon gak melok guling mergo di kerajaan dhewe. Dadi gagah akhirnya. Agama liya di bawah kerajaan ini gagah. Iku ijtihade ulama Indonesia. Lah saiki diikuti kiai-kiai sing politik. Ya soal ana subate urusane dhewe-dhewe. Pokoke cerita mayoritas ki aja delok elek tok, terus pokoke delok paham gitu, ben roh logikane. Lha iku logika politik sing dilakoni para nabi nggih termasuk jaga napa mayoritas. Mulane Nabi ngendikan fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal kiamah. Aku berharap sok ben umatku mayoritas. Lah sampean tangklet, tapi kenapa Gus sekarang orang Kristen di atas umat Islam? Umat Kristen sekarang itu tidak pengikut Nabi Isa. Karena Nabi Isa tentu kecewa kan penggemarnya dia justru salah tentang dia. Penggemar, lho nggih to. Penggemarnya Nabi Isa kan salah mendudukkan Nabi Isa. Berarti hakikate sing Islam itu mesti pengikut Nabi Muhammad, tapi sing non muslim ora iso darani pengikut Nabi Isa. Berarti akeh endi pengikut Nabi Isa mbek Nabi Muhammad? Akeh Nabi Muhammad. Paham nggih? Lagi pentingnya ngaji. Kalau orang ngeten iki yo mikir, selain sinau kitab-kitab nggih mikir. Yo kesel tenan, wis sinau mikir ora ono sing bantu. Angger takok tiyang, kula nu alim jenengan mbok takoki lho Gus. Kula nu sering asine musyawarah, angger mesti angger takok wong. Lah nek jenengan tangklet kula, kula tangklet sinten? Waduh. Terkenal ngalim resikone ora iso rembukan. Angger takok mesti dijawab ngoten. Jadi kalau kepengin golek wong alim-alim sing sak level, sing umure level ya, sing lebih sepuh mungkin banyak. Sing sak umuran, lebih sepuh kan sungkan.